Aku teko. Iki sampean sing dijikung iki, Pak. Heeh. Lah iki sampean sepiro iki pernah adole? Nek anggar semene iki yo, sakmene iki yo. Heeh. 50 juta, Mas. 1 juta iki kabeh iki. Iya, kabeh kuwi. Oh lah. Apa dadi yo semene 50 juta kae? Lah nek sekirane 10 juta nyandak ora wong iki digong semene? Ah, ya sok ora usah, Mas. Sekirane ora duwe duit, ora usah. Ora usah. Kaya kuwi sampean tuku digong kok malah kasar iki sampean iki. Tak laporno iki. Tak pirangno iki sampean iki. Ora, Mas, ora, Mas. Tak pirangno iki. Reso ora. Tak pirangno lho. Iki Mas yo. Sampeyan rekam nyong padha wae iso ngrekam iki. Nah, viral iki mesti kok iki. Priye Mas jare ngomong arep tuku jagung Mas. Ora masalah nrimo nyong wis digoyok kae kok. Jan rai